meneng ora? Oke permisa, kali ini kami sesuk kan duwe kajat bongkar kuburane. Kok bongkar? Dan ini kuburane Pak Ane Jablek melilik. Jadi dibacai panggang. Titik iki nyumbang Lek Sri sing masak. Kene tuku biji. Jadi Lek Sri sing masak guys. Lek Sri karena suka masak. Kalau Lek Dame suka jablok. Pinter Dila, kowe mbok jablok-jablok ya Pak. Pak Tilon jablok-jablok aku. Ya Allah, Pak aku sesuk wani, Pak. 3 bulan wis wani aku, Pak. Aku jablok-jablok ngono. Iki tak ngono titik Lek Sri sesuk tinggal bancaan. Masak dhewe paling kowe alas-alas sing tak terang iki kan. Walah, Pak aku iki ya roh dhewe lek Pak. Aku iki master anu, master lingkar. Gak mudeng enak wong mergawe ya gak mudeng iki diarani wong anu. Pareng ana dhuwit sini. Wes guys, kita berangkat tempatnya Lek Sri menyerahkan pitik. Aja ngising lho kowe, ngising tak bunuh kowe. Tetep sesuk tak bunuh kowe. Pas Lek Sri guys. Berangkat. Terus guys kita serahkan ke Lek Sri. Piye karepe kono. Wah, omahe kok kondang, Pak. Mari. Heeh, omahe kondang. Jos. Lek omahe lek to. Assalamualaikum. Gak apa-apa. Piro? 1 lah kok coke kuwi wedok tak tahu. Kape mbok belah? Panjang. Ben go mangan kowe bering. Isi panjang dicoke terok. Nyetan. Kok dadi lambene kira. Coke kok ditro ya ditoke. Ya wis sekarep lah, Kong. Iku karep piye? Engko celukno nono gak apa-apa. Iya. Mbok belah dhewe. Mbok dungani dhewe. Oh, ojo sembrono. Ampuh. Berarti gak percaya nono ya, berarti nek nono ngono dungane ra patek ya. Iki ampuh iku. Nyuwuk langsung gledak ngono kok masalah apa ora. Iya, wis dienggo apa sesuk karek kono. Itu apik di balik. Engko ndang ngene, engko ndang enek Arifin, engko ndang Rono ngono lho aku ki. Iku dicoke dipanggang loro. Undang enek cah-cah. Wis karep. Kancane enek. Heeh. Memang wis tak bleno nono mbok piye nek iwuk ya aku ya ora ora. Lah nek iki engko piye? Iki tak Kono kuburan. Kuburan kan kudune didungake dhewe. Oh, didungake dhewe. Sing bar salat lape tak bleh. Oh, ngono. Masa mangger bleh bar ngetut terus bleh. Lumayan. Ojo. Ya wis ah. Ampuh. Ya wis ah. Lho nyuwuk tak suku aku langsung semaput kok. Ya iku tak omongane sesuk jipuk aku wayah tak sekolah mulai jam 9:30 aku tak bareng iki dhewe tak parane. Awan-awan lah. Mulai nonton rapan wis mulai dadi kan kene Ya sak ladange kono lho. Dadak piye wis. Dadak. Arsaya dadak. ya kan silaturahmi nek sing wong wis. Iya, lha iki sesuk dinane apa ya, Pak? Kok Kamis ah? Besok kemis lagi. Kamis. Wis ta. Gak apa-apa. Kita boleh kabeh kok ya.
hati-hati dongake sing pas. Walah wis tok kowe ora usah ora guna ambek aku. Aku kan tetep percaya kumpulane. Kumpulane. Ustaz sapa ae? Munaji. Ate terus aku yo aku. Seseke kok. Oh, iya iya. Aku ki percaya. Ya wis nanti kurungi kono. Iya tau. Oke yo ngon-ngonane dhewe kok. Ben dikurungi, Guys. Iya. Ngene dhewe. Wis sore turu nang kono. Nek ku lho ning kelangkang. Nang turunge tak cekeli. Ya matur nuwun tak belereng ibu ya. Ya hati-hati dongake lho ya. Yo ora usah kuwatir nak aku. Oh, alah, Rek. Oh, cepet. Cepet ayo. Sing sing kaos. Iki wis kena iku turu ya kok. Wes. Wis kena iku turu. Wis. Iki tak pengen mau turu aku yo aku ngono. Walah. Jane tak kon turu kono Alah. ora anake. Aku gak kademen. Ah. Kok iso melok turu aku. Ihi. Wis sanget Pak iki wis. Ya. Ganjaran kaya untuk rezeki loro Berkat. Iya, padha. Tak goreng ki mau. Segone Iya, goreng gak segone. iwake. Iwake tak elokno goreng. aku Lha kok ora guri bis piring. nang teko Kamboja ning terminal aku ngono Aku nek cuma kuburan yo to guru aku tau di. Piye? Mek nang kuburan kentong aku koyo dikon lho. Piye? Musuh ngruput Heeh. aku wapi. Kuning rupane. Heeh. Jukuk nang kentong. Anakku glarapan. Aku ora suneni mboke lek jaman jenate kae. Kowe iki mek opo? Mek bojoe tak tandur nang ngarep karo Oh. aku tak potno. Wah anakku. terminal Wah, wis. Lha ku yo aneh kuburan kok di. Lah kemu kondi Pak gak ketak tekok kemu kondi? terminal Terminal tok. Oh gak kok kuburan. Wah, kowe ngruput isuk blek kok kono. aku apa izin terus sing mungkin bedane tak cepo urip kok mepet ning Ojo izin mepetno terus tak jabut Heeh. terus tak jabut tak cepo ning Sampeyan lore nek lore terus soal ning misale sikile mbae enten dia adoh ngono. ya saya tak kali kono dhewe Kok ndak ngrungkat biji terus gede. kan kecil itu santai Wis yo kita tompo. Yes, Nyaman. yo anu bae kan ganti omahe bae Lagi ku rak sing masak kowe ora gak leren. Masak plengko sing manggang aku kok masak. Mbok panggang kowe ya? tetap percaya Ya Allah. Masuk. Oh, alah sing manggang aku. oh iki meneng chef Sing itu ya aku sing bengku iki lho. Oh. Masak apa maeko. tahu sekolah chef iki tahu chef kan Yo wis. Nyados iki ya saya aku gak iso. Oh, alas masak kowe to. Mbok anggap piye? yo saya udah Ya wis ya kok. Wis ya. Wis ya kok. setengah sekolah kan berapa per sekolah begini sing iki sing mikro jam piro Pak antara jam 11 jam 10 sampai kan wis gampang wis pokoke ngenteni aku tak tak Telepon aku tak anu parane. ora usah telepon-teleponan aku tak parani tak ngutup sama aku telepon Terus di mata apa mobilnya? Iya le. Gak mobil kono lah. Tosak. Mobil kono. Tosak. Sepi nanti kok sepi. Piye? Ngeni. Kaya omah wong. Iso randang mulai ngenteni apa? Ya Allah Gusti ndang petahe boy. Ora mikir omah iki wong kuwi. Paring ana dhuwit sing akeh ya Allah. Omahku enek sing ngurusi, Mak. Sapa? Emangku Pak Supa.
Lah ngono ya ndang mulih to. Wis tak sesuk neh kok. Mbah. Nek ngetes mboten. Apa? Aku gak pernah. Tuku susu aku ya padha ra penak. Oh, padane ternyata gak aku tok, guys. Mak yo. Mbak Mur, datang kemana, Mbak? Aman. Gak. Anu, yo cuman Ini gak penak iki. cegah. Gak penak itu. Rasane mas kuwas ngono. Lah krus-krus sih pedes, Dil. Oh, gak mah. Oke. Lah gue kira tau jablok ndang jablok ki, Mbak. Tapi enak, tapi jere dhek enak, Mak. Jere dhek iki enak. Ya Allah. Kok seneng wetenge gak kuat. Tuku susu. Brand-brand. Entah nak tuku. Nggih mangken mawon. Ulang-ulang untuk bolak-balik. Wetenge loro, guys. Nek wetengku loro iki pancen pedesen gak. Saiki wis gak cangkeme doyan wetenge. Nyah aku kudu ising. Melok, Mak. Melok, Mak. Mak melok. Bisa kok melok. Mau. Oke, permisa tak tutup no. Dol bayem. Tak gendeli tak gawane pasar. Dan mereka ngene iki konten-kontenan ya. Dol bayem iki konten. Nek kae opo-opo kopangan kok bayem. Nek saiki gak. Bayem kanggo konten. Nek kae bayem kanggo mangan. Saiki mereka bayam tinggal ngonten siro dukat mono tuwa Cina guys burung mbake tanggal kapan jaluk gak oleh muring-muring aja tak tuku dhewe winae kanggonku bakul bayam ini laris ngono bakul opo ae yo tak kandhani bakul iki nek barang ketok payu jaluk ra oleh engko nek barange elek wis kele-kele ora gelem iki sok ben lakone Mbah Kemi yo ngono ndek niku wis diteban akeh teban akeh ngono Pak Iskanto sok ben nek nggonku duwe nek duwe gelem lapakno ora ngarah gelem wis kuwalan lane tak latih aku tak dol dhewe dadi aku trike bakul iki seroh tak kandhani trike bakul iki wis ondhiang aku sebenarnya murah lho tak tawani nek mengos ora menjaka lah iya kok yo ngono lakon wis ngono ki nggo nurip ngono ki seneng nggih aku ngono ki mulane aku tak dol sithik-sithik sampe nek kempret ra doyan nek diencepi kempret aku ki tau ndek buayem peku elek ki aku kuweke aku ora duwe ya ndek ora duwe ipeku ndek buayem akeh ndek bayem ki akeh aku ki yo njaluk dikeki sing tanggaku ki liyane kan apa jenenge ibarate pemborong besar karo bayem warang dirangkut kabeh langsung dibas akeh sithik era dikeki yang gitu golek pangan cah sithik-sithik bisa wae ngono ora dikeki sing bakule tanggane wis tak borong aja mek aku njaluk sithik ae ora akeh kok paling 2 dina 3 dina wis sak remu borong-borongan men
Ora, aja pecah-pecah. Oh. Tau kelakuan asu aku. Elek ora payu digowo. Bareng digowo ora dikeki. Yo, diteni kowe aku. Aku muring-muring. Pakane muring-muring genen. Ngono ki aku yo wis ki. Remboya aku. Ngono Gusti Allah kayak rezeki dhewe. Alah aku ndek sering tukaran ya sama gawe ini. Yo ngono ki mau mergane nek murah emoh kuwi pemborong-pemborong besar kuwi. Tapi nek larang penciringan. Asu aku ngono. Aku yo gak saiki rebuya. Dek kae iki ya rebuya ya tukaran. Wah, ya mesti wawahe bak. Wah, elek ora gelem gowo. Iya deh yo. Larang diwekno wong. Lan aku kelakuan ngono iki. Moh. Kempret iki. Mbakku sing tuku bayem wineh bayem. Ya, wineh bayem iki jagatan. Ape tuku nang ndi eneng. Rasa ruwet kowe kan. Wineh bayem iki jagatan gelem tuku. Niki mergo larang. Ngene. Lan aku yo emoh. Bature sithik-sithik tak kei. Sok ben enek murahe. Gathek ditutuh bakule ngono. Alale, Lek. Nek Mbah Yami gak larang murah dituku, mlane iki duwe. Larang tak kei. Sakno ben dodol Mbah Yami. 1.500, guys. Wong ora duwe iki nek dhuwur lah lu ora duwe. Ora butuh nyedak. Aku iki suwarek ya urip ngalam dunya ngene iki. Ya sak warak-warak iki tapi pengalaman. Oh, dulur iki ya ngono kuwi. Ya enek sisi eleke, sisi apike. Terus awake dhewe mutusi wah wong kae tau elek terus aja. Aja ndek ilmu ngono kuwi. Ora apik. Wis dieleki wong ndek kae iki aja terus awake dhewe bales elek. Ya sabar. Paring ngono sabar. Ayo mergo. Terus pakane muring-muring. Wis Pak. Ora dikeki yo wis. Golek pangan nang pasar. Nang pasar aja gatan. Lah nek ngene iki larang ya golek bathi sak gendel 500 ya cepet e. Lah 500 nek nggo 100 gak 50.000 wis kena nggo blonjo. 100.000 iki didoli cepet. Urung liya-liyane. Ngene iki tak loloni. Dituku di kempret kabeh ora. Sok ben nek murah. Alah kuwi ya padha ae. Ora gelem adol, aku wis ero lakone. Apa ae. Lah wis kadung akeh tek nggih wong nandur bayem kabeh. Ora bayem tok, sifate pokoke anggere dodolan apa murah yo ngono. Murah nek larang yo ame iki sok ben nek murah ki aku tetep gawa ning cepu dol jam 1 lah kene wis mbuntah-mbuntah ya sang iki pamane dienggo wineh
Winek ku kudu arang-arang. Winek ki arang-arang turut pinggir. Tinggu winek kabeh elek. Bayi menenggono payu piro, Gir? Engko Mbah Yami wis dituku piro ae ora apa-apa. Aku ora masalah rego larang murah. Nggih. Mergo engko nek wayah murah sakno ora payu. Dadi nek ngunduh ki sing cilik dikek tengah. Sing gedhe dikek pinggire, bakule ki ngono, sing pinter. Bayem melodon akehan siraman jabrik saking petele wis udian ya disirami kemintere Rambayan ilmune keduren Kempret ki bayeme wayu. Ora nek onde bayem nggih nek udan ini ki do ditanduri pari. Arang wong nandur ini ki. Tapi engko nek 3 walah jabatan mergo gawan-gawan kuwi padha sat. Dadi tanduran engko gawan kuwi pirang-pirang. Enek apa ae. Dadi murah. Sak mrono do nandur bayem kabeh wong gawan. Dadi ora payu. Sawah-sawah tuwanduri. Lakuane wong tani ngono kuwi tak dudui wis sak bener. Lakuane bakul wis ngono kuwi. Nek murah oyo-oyoan nek larang oyo-oyoan nek murah ora kudu ya Allah karo ngono ini iki cepet ya nek mau golek dhuwit pangan ngono ora usah nandur marik-marik ini nek golek pangan iki cepet 20 dina wis unduh. Pamane gak ndek dhuwit. Pamane utang tanggane umpamane. Aku utang dik 50 leh ngono pamane iki ya wong urip iki kadang ya ana ngisor ana wong melarat ana apa aku iki dhewe ora critakno kowe. Kowe ngono sugih. Utang dik 20.000 sok nek panen bayem tak kei yo. Nggo dawa umure ben rodok dawa nek utang. Iki nggo dawakno umur, nggo badhok sesuk. Lah agak dipercaya mergo duwe panenan tapi nek kowe utang ora nek mbok jagakno sing utangi ya wegah ngono odon guys mergo apa ayeme ayu kaya lek dames nek iki aku ayu ayu lak do larang mes dames. Oh. Sundel nganu ngene kok ya ora pecus tangane. Cangkeme tok mangap-mangap. Lunyu, guys, tak gecek kowe engko ngarani aku. Nah. Iki lunyu, ora masalah anu. Mulane Mbah Kemi mau ndek sore mok mek 100 tok. Lunyu jarene. Wis mbok. Enak balik timbang cai. Baik. Kuburane dibongkar ra dibancaki tekek Mbah Wongso. Jare nek nganu kuburan kuwi kudune dibancaki ya. Monoke papinge apa nek ngarani
Amblek. Nek ngarani apa ku, Ngger? Bendosa, mbah ngarani apa? Ini ya kena gue blonjo. Dia ingin untuk 70 ya. 1.500. Lah ning tak tawani ning. Gak mek bayem. Gak Mbak, nak aku gak nek 50 iki. Nek gak nek 100 ya rugi lah aku nggo wong. Dingek nggonku gak nek 100 aku ya wis meneng ae. Terus ndek sore iki Mbak kamerene. Ya wis nek gak nek anu aku ya Mbak Kemi mergo anggitku tak bagi ning saithik. Mbak Kem saithik ngono karepku. Engko nek gak nek payune iki gelem nggawa ngono lho. Maksudku kuwi. Mbah Kemi mergo tebane wakih, mbah nongga kok wakih. Kok nek gak nek payune engko gak gelem lakone iki ngono kuwi. Tak kei lah sing ditawani nek gak nek 100 rugi lah kene cepu ge tangine tengah wengi nek gak nek 100 yo nek 100 sak entuk badi 50.000. Tapi wong-wong kadang kurang terima yo ngono mau. 50 selawe ditampa. Lah aku nek 50 badi 500 gak wis badi pira kuwi? Gak badi 20.000 lho. Pijet apa kok pekoh tangane. Aku ndek kae ngono mikirku ya. Diwehno bakul, karek ngewehno bakul nek nggawa saithik. Arek ngepekno bakul. Gak digandengane ngono-ngono nek bakul kuwi metu terus. Bakul ra metu terus. Engko bathek langganane ucul. Ini cilik dikek tengah ngene. Ngono guys. Isu-isu rasan-rasan. Sebenarnya sejatinya seperti itu. Trik bakul itu seperti itu. Aku gak wong bakul iki musuhe akeh ngono lho. Aku iki ngandani zaman-zaman dulu. Musuhe akeh nek barang larange iki padha tukaran. Aduh nang di. Sok nek barang ora payu dikeki ono ya mo ngantek ngurak. Mulane sing bakul kuwi kudu sing dodolan iki kudu pinter. Ini iki lho sing duwe iki lho ya, kadang sing duwe bakul ya wis larang murah dituku. Sing di sawah-sawah. Sak weno kok ae mergo larang murah ya digowo. Iki seneng. Kadang nek wis murah kan monggo wae nggih. Dadi nek aku ngono kuwi nek nandur ini ki larang murah ora dituku, larang murah ora tuku, ora pathek endek kae ngono lah. Aku langsung tak gawa nang pasar dhewe. 1 2 3 Guys, langsung menuju pasar gitu. Apa tak ubah, bro?